Para pamirsa tumrapi pun para sutresna ulam hias ngingah ulam hias Toyotawar War ing akuarium Mekaten karaos ngremenaken. Endang ulam Toyotawar War menika kanyata ugi mboten kawon kalian ulam seganten. Kabandingakan kalian ulam seganten, ulam hias Toyotawar pancen kawon gunggung lan jenisipun. Nanging menawi dipuntiningali kan dipermati, setunggal mboko setunggal, endah ulam hias mboten kawan kalian ulam Toyo Seganten. Keporo ulam hias Toyotawar saking negari-negari tu meniko, ugi ketinggal langkung nyeleneh lan eksotis. Aku salah saweneh juragan ulam hias Toyotawar ing Jombor Sleman jelentrehaken, saben tahun gunggung panyuwunan ulam hias Toyotawar saya Sumanten ugi jinis ulam hias ingkang dipun remeni warga masyarakat sabentaun taun Ugi Ewah, gumantung kalian jinis ingkang sawekti pun dadosaken tren ing kalanganing para na ulam hias ing kido-kido ageng. Agus ugi waleh ninggah ulam paes mekatan langkung mirah lan gampil kaandingaken kalian ulam hias ganten. Jenis ulam ingkang sagetipun dadosaken kelangenan ugi kapetang pepak, wiwit saking piranha, saking Amazon, parakuda Toyotawar, ulam buntal, lele leopard, welut geni, arwana dumugi ulam alit-alit ingkang werninipun nengmak. Miturut Agus kunci kaslipun nginga ulam hias Toyotawar ing akuarium gumantung kalian sainipun toyo, reseipun akuarium sarto pakan ingkang leres, menawi wonten ulam ingkang sakit prayogini pun enggal dipun pisahkan supada semuaten ular dumateng ulam sanesipun. Ulam yas toyotawar menikoti pun sate regi beto-beto, gumantung kalian ukuran jinis lan langkanipun ulam. Limrai pun saking regi setunggal ewu rupiah kanggi jenis seklit, dumugi tigang setengah yuto rupiah kanggi jinis arwana superet.